Ketok irunge. Weh, padure pikiranmu ngeres kok weh. Weh kono. Nah, kowe anu madhep pura no. Madhep pura no. Weh ngene jengking. Nah, kaya kebeding lho aku. Ora. Wah, bayo sese. Apa? Kowe saiki nek brengosen weh. Brengosen untumu. Nang wedok kok brengosen iki lho. Niki apa kudu brengosen? Dadi mak tuk. Monggo. Kita lanjut sih. Iya ya. Sinawang da tan boseni. Tan boseni ora boseni ngono to Mas. Iya. Nyawang wong ayu leman. Piye to Mas? Nek sampean nyawang aku iki ketok piye ngono to Mas? Ketok aleman kok. Kancane mambung ini rawatuk, kowe watuk. Kahanan kowe. Ya, coba iki enek sene roke pora iku. Rekoso ta lakonane. Mau lu ngapalke kok yo. Ya iya. Ya nar neroke nerokno. Ijane ora ngapal kata-katane iki. Iya kek to. Ya kek kuwi sing nyuling. Bocah yen ya ngono kuwi lagi paete iki ngono kuwi. Edan ngono kuwi kan bojone barbabaran. Walah, mulo kok sabar kek poso. Mulo kok glibet penyanyi ya kek. Yen ketoke ra yen ketoke ra kuat ya tuku. Heeh. Tuku apa? Witekno yen luwe ngono lho bojone kan rung iso masake. Terus pamane luwe ya tuku jajan ngono lho. Jajan. Ayo bojone sing nyanyi iki. Ngomong apa to? Ngomong apa ra ro. Eh saya lanjutnya. Angger aku etuk nyawang. Etuk lah Mas, usuk nyawang nganti gak etuk lho. Cah ayu lambemu abang. Ya, mau sebingisan abang. Yen mati aku wis kuro. Nene. Angger tresna kumbok tompo thank you.
Mas nek nganggo sate jamu. Ya gak dong wis sing mudeng mburi. Jan aku sing sinau ning endi? Mangan. Wong senggaan kok sate jamu. Ya ora apa-apa to senggaane maneka warna. Apa ae kenek sing penting iso tiba pas nggone, ngono lho. Kaya ngono ta? Iya iya. Rene sih. Ini lho mesake. Mesake bapake tukang jahe kok ketoke sedih ngono lho. Awet mau kok ketoke sedih ngono lho. Menggale napa to, Pak? Menggale uncek. Ora kok ngono kan biasane iki sing makarya nomburi kuwi ora tau ngerti secara langsung penyanyine ngono lho. Dadi mung liwat TV dadi bengi iki iso langsung ngerti penyanyine modele kaya ngopo. Padune arep njaluk kopi dadekne. Ora, Dik. Enten ta, Pak? Oh, ya apa ora mudeng lho aku iki. Ora. Wah, bayo sese. Apa? Wis saiki te brengosen kowe. Brengosen untumu. Nang ya, edok kok brengosen iki lho. Niki apa kudu brengosen? Kopi wong papat apa kon si juta. Napa ne? Sekawan, Pak. Kurang ajar ngopo? Ngopo? Iki lho, mboten kok dilebokke. Nyat ngeten niki. Lho aku kan bapaknya terus anu, kopine papat po siji tok lho. Lah dispensernya pun di Pak. Lah kuwi ngono. Rumah sammu iki dudang-duding ning kono rumah sammu ngopo? Lah Rumah sammu ngopo? Rumah sammu ngopo kok dudang-duding ngene-ngene rumah. Yo, yen perasa aku tak kira iki peceren kok. Iki dudang-duding oh kok ana cacinge. Ya kayak pengen, ya kayak pengen nanti ngadeg nginguk-nginguk lho. Jangan delok brengos ra. Ora. Kayak kopi ae. Mulus kok ngene kok brengosan. Nenek, tekan ngendi, Mas? Toto. Mas, gak ada apa toh? Kayak koncone Mas sing klambine abange nek guyu ngece kok. Oh, penasaran. Sing kene penasaran. Iki lho Mas ra nek brengose iki lho. Lah kok ya aku makan ulatku ngeten nggih Pak nggih. Oh, kok brengosan ana lho. Rumahsa aku kok jan. Bengase. Halo, Dal. Iya. Ya, sehat ya. Sehat. Suara petuk tak ira entek 1000 ne ta kae. Ya Allah. Gantol. Karo kocoke kurang ajar. Weh, dhisik. Kulino musuhan aku, Len. Mosok kae iki? Badminton dhisik karo kuwi aku. Asik. Mosok iki iso badminton? Ala badminton kono nyemes kon dhuwur aku wong ngisor. Ora jelas. Dadi mak tuk. Monggo. Kita lanjut sih. Iya ya. Yo. Mari
kita kayak kaya kandang lo. Weh kono. Nah, terus anu madhep purana. Madhep purana, weh ngene jengking. Nah, kaya kebong letong to. Kurang ajar weh. Masa ora lho lek ora lho lek. Karo anu partner kerja mbok ora kaya ngono kuwi lho. Lah piye piye? Sing apik ngono kok dijang-jangi gedek. Iki apa ta jenenge? Pager mini. Pager mini. Nah, yo rene. Piye lek nyawang ngene piye rasamu? Wah, aduh ya Allah. Saya buat tak kok ilek, sopo? Ilek kebu. Jadi buat ini, wah, tang barai, tang barai. Oh, lala. Padahal kue pikiranmu bak laran. Kebu santai nu. Allah santai. Mana santai ngerti ini guys biasa. Biasa apa? Padahal wis tugel ngerti kau ini kemeriak gay. Iya iya, kahanan ngomai gur kau yang ngono. Orang orang orang. Orang lo dek. Ini streaming lo gini. Wegah blanga pegel wae mang. Ngene. Ya, wis nyawang. Oh iya. Piye, piye? Hah? Ketok irunge. Weh, padure pikiranmu ngeres wae. Kae sing kae sing ditakoki ketoke ketok apane? Susune. Caitan. Aku. Wah, anu Mas Uncek cilik rese kok yo. Lah kok rese rese piye? Lah sing mbok delok ya kono anu niki yo etok-etok. Alah-alah mau ngabrakan kulit ya sese. Lah kulit to. Lah kulit to 20 tahun ya bosok e lho. Sodako sodako. Sodako sodako. Aku njuk. Konoan kaya bakwan wayu e lho. Bakwan wayu. Rene. Rene. Ini lah. Iya iya. Kalah era. Aku tu tak galak. Yo siap. Iya. Yeah. Sikile ngene. Hah? Sikile ngene lu. Nah. Terus terus ngene ngene. Hah? Aku ana burimu ana. Iya. Ngene ngene. Yo nek aku wis nyanyi musike mulai to lah. Tapi lah Mas. Ku arep mbok reoki. Fokus nih, anu pandangan ke sana kamera. Eh? Pandangan kamera. Ora kene to? Ojo kene, ngono kok ya. Oh, kono to. Dudu.